Tek tuk tang tuk tang tuk tang tuk tung tang tung tung tuk tang. Witing tresna menika jalaran saking kulino lho, Den Mas. Durung karuan kuwi kabeh. Mbok panjenengan niku ampun ngeyel. Ora ngeyel, ning wong kuwi duwe Apa? jati diri. Aku ya duwe jati diri. Jati diriku wis tresna karo Cempluk. Mula aku ora iso mbagi katresnan kuwi, ora iso. Ya aku diibaratke Cempluk wae ora apa-apa. Ya ora iso kelakon, wong pasuryanmu wae beda karo Cempluk. Ayo aku toh. Heh? Ayo aku. Sing kandha sapa? Lah aku ngono kok. Ayo Kaya ayo ngono aku, kok ayu. Gede-gede aku. Loh, apa, Den Mas? Eh. Kesleo telake. Alah, mbok mesakake ngono lho, ana wong wedok kaya ngene kok ya ora dilahapi. Wong sing jeneng aturmu wae wis kaya ngono kuwi nandhake nek suwijining wong wadon sing ora apik. Mbok Aturmu wae wis kaya ngono kuwi nandhake nek suwijining wong wadon sing ora apik. Mboten lah kula teh. Ana wong wadon kok ngendikane wis ana kaya ngene kok dirahap. Apa anggepmu kowe kuwi panganan apa piye? Lah iki nek jenengan nyimbake kula panganan nggih kula gelem kok. Aku mau mangan. Panganan rubung laler kok dipangan. Niki dereng dirubung lho. Wis ngono kok. Wong lagi diencoki urung dirubung. Dencok iki malah wis didelehi penyakit. Saya mung sedilit kok. Ora iso. Lah mbok ampun ngenten niku to, Den Mas. Emoh. Sebabe ngopo ngono lho? Nek mung ora tresno iki suwe-suwe iso dadi tresno. Ora iso. Kowe kok wong kok ngeyel banget to. Lah nggih kula ya pun tresno kalian jenengan lho. Wis ora iso. Mas, Wis. Gelem ya? Hmm? Gelem ya? Heeh. Ah. Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kowe. ngapa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nganggo sabuk. Nganggo. Lah gini nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Kang, Ana apa yo? Undang-undang kayak ngarep ngopi iki lho. Ngopo ya wong lanang iki kok nilai wong wedok ki saka sikile? Ya ora apa-apa to yo. Mosok trimo ndeleng sikile wae ora oleh. Emangnya nopo nak sikile wong wedok ki kok iso nilai saka sikile? Aku meh tekon jawab apa? Lho kan swarga itu kan di telapak kaki ibu. Dan nek kakine welek kan yo ora pantes. Kudune apik. Atur meneh. Nah, dipastikan kuwi iki napak lemah apa ora. Nah, ora napak lemah kan berarti kan kuwi ora menungso. Kuntilanak. Ngono lho, ndel bolong. Dong apa ora kowe? Ngono ya tekok. Ketik sapa e? Chat sapa e? Pamundutan lagu iki lho. Sapa sing nyuwun? Ayo engko kuwi kudu jatahmu sing disuwun Ayu kok. Ditransfer. Ah, jelas kok ya. Kok aku ora ya? Wong ki nek meneng ki malah rezekine tumpuk undung. Lah aku kurang meneng piye? Kowe cerewet ning 100 Lah kene disaut. Pendak dina cerewet biar ora dikai. Oleh ming bajing terus. Lucu lho iki. Lah apa? Ayo wis terus. Heeh, terus lanjut. Eh. Pancen sindon sing terus tak bajing-bajing kaya ngene iki. Timbul gak menyang. Bajing moto ndas warna-warna. Ayo, ya betah-betahe melu aku. Arep melu sapa? Teh, aku unek-unekke kowe iki mergo aku iki perhatian karo kowe. Kowe iki aja kelemon, kowe aja kebangetan le lemu sing rada kuru sithik. Lah perhatian itu tanda apa? Lho perhatian ya, perhatian iki oke banget kayak golongan kayak perhatian-perhatian banyak anak-anak jalan, jangan ngebut ngono kae ya oke. Lah perhatian nek aja lemu-lemu. Ya ora apa-apa kok, aku ngeman karo kowe kok. Wong Jajal, lemu iki. eh. Piye? Nek ora seneng jajal tak gandrung, seneng ora wae ra aku. Ah kok kowe meng kowe iki bendina gandrung kowe. Lah, Kok sikik to? Kowe iki aja kok nggayuh dalang. Lah ngapa? Karo kamerawan kowe ditolak kok. Nek mergane kan kae meng ngapusi kae jenengan kae padha jenengan lho. Apa? Atine meng do ndobos kabeh. Do do. Do, ngadeg kok, Do. Ngadeg kok tak Ngadeg buat. Do. Iso ngadeg ora kowe, Do? Ah, karo kae ditolak kok. Ah, karo kae ditolak kok. Mongko kae nek omong gagap. Nah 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 nah. nah. Lah ya aku wegah nek karo kowe, umpamane dadi. Oh, nek karo kae berarti Nah, geleme. ngejak piye? Geleme ro Ayo, sapa? Ayo, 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 ngono. Ya, maksudnya apa? Ngono lah. Bener kowe. Bener. Yo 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 yo. Yo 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 saiki yo saiki. Urung kok nek ngono. Ma meneh meneh meneh. Ke. Si oh, coba sini. Ayo jajal aku gandrungan coba mbok menawa engko gandrunganmu iso gawe renaning atiku. Jane aku ora iso sih gandrung ming waton nembang wae. Aleman. Lah, ngapa ta? Kata Sih gandrung ming waton nembang wae. Aleman. Lah, ngapa ta? Kata-katane iki jane aku ora iso sih. Lah piye? Mbok ora usah nganggo sih. Lah nganggo apa? Ora, jane aku ora iso. Sono iku kepenak. Jane aku ora iso sih. Mergane aku pancen ora iso gandrung sih. Mergane ngono lho sih. Lah metu dhewe. Kabeh-kabeh kan tumbas kopi sih. Metu dhewe. Apa nek? Sihe. Oh, sih metu. Ayo. Tembang mar apa? Nek meng aku sing wis apal aku wegah. Waduh lah aku ora iso kabeh lho. Ayo terserah iki anu Pak Sukino kok sing nyuwun. Nyuwun apa? Kok kowe kon gandrung aku. Pundi? Pak Sukino? Nyawer lho Pak, nek ora. Nek ora nyawer ora dadi lho gandrungane kok. Kapok kowe. Wis, iki lagi ya kok. Saiki tak takon, seneng ora? Sapa? Jenengan? Ora. Tenane. Sik tak ngombe kopi sik. Ben uripku peteng. Lah ngopo? Ha iki kan gelap ya to. Ben ireng to. Heeh. Piye? Ben ireng. Wis nek ireng. Aku ngono kok takon aku ngombe kopi ben ireng. Ha wis. Wis ireng. Mbok diputihke. Ora kuwi diurus kuwi engko ndak kanu kalayak rame do. Ngopo? Ayo kuwi mau kowe muni kok ah dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biasane kan ngono kuwi nek wong elek-elek iki ngusul-usul dadi seneng. Ha iki saya tak takon karo kowe. Ngapa? Nek upama aku heeh seneng kowe piye? Ya aku gak mau lah. Lah ya weh. Melbu anget metu pliket. Lha apa kuwi? Ayo apa? Kaya wis pernah krungu. Lah apa? Embuh apa? Lah ya mbuh. Wong aku lho ora tau sempakan. Aku ndelok wong-wong awet setahun, 2 tahun, enek sing sampai 5 tahun, enek sing yo minimal loh, minimal ki sak wulan. Lah kuwi polahe kaya apa no? Sempak sak wulan nek iso jebol iki lho. Aku ki ora i. Aku ki bareng ndek ini tuku sempak ki. Bareng ndek ini ya. Iya. Tak dari dino Senin aku tuku sempak. Lah saiki dinggo sik, wis gak kena dinggo. Lah nyapa kok ngono? Wis suwek kabeh keter aku. Polahmu iki terus piye no? Paling nggonmu landhep paling. Ngono ki tips beno awet celana dalam iki piye ngono lho. Kowe mudeng apa ora pertanyaanku ki cah elek-elek ha? Aja wis elek gak mudeng iso tak mood ndasem lho engko. Kowe tuku sempak seng. Jan wawet kuwi. Kowe arep polah kaya apa ae gak bakalan jebol. Anjay. Info urun kuping. Lah nyapa kowe iki nyungir? Po, manuk emprit ora dijak barang melok-melok ae. Rasa maido. Emprit to iso gawe wetengmu blending. Sing penting rasane. Tak kandhani yo. Koyo cah cilike mbok kandhani. Para wong lanang-lanang jamaah TikTok yang saya hormati. Oh, arep ngomongi apa? Mas yo raiku ki jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan. Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak latih sopan. Lah lehmu nglatih iki model piye? Ora-oraan, kalem. Oh alah ngono to. Piye? Oleh apa ora urun kuping? Gaya nemtek urun kuping. Kowe lho sak kecrotan-crot ngono lho, ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal kok wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang mek Bangsaku, contone mbok Kamu keluar di dunia ini kan saka gua garban ibumu. Lah! Apa kowe mlebu saka sapi tank? Lah awakmu lara di ngenane wong lanang kok ya iso. Eh! Astagfirullah, ngenane wong. Lah iya apa ora? Apa nek wong meteng liwat terus akhirnya masuk angin nuntis ngene apa ya enek? Ngene iki apa? Saiki padha-padha kowe. Oh, kowe masuk duwe ngenekan ra duwe bojo piye? Mbok kok endi? Cepete lawang ya. Kowe lak menjurus omongmu kok jujur, aja ngenekan. Kuwi jenenge kroto. Iya. Kroto pakanane apa? Manuk. Lah iya. Iya. Jangan malah duting aku kroto. Orang enggak aku ning omah iki kroto, kroto. Cukup. Info urun kuping. Lah nyapa iki nyungir? Po manuk emprit ora dijak barang melok-melok ae. Rasa maido. Emprit to iso gawe wetengmu blending. Sing penting rasane. Tak kandhani yo. Koyo cah cilike mbok kandhani. Para wong lanang-lanang jamaah TikTok yang saya hormati. Oh, arep ngomong apa? Mas yo raiku ki jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan. Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak latih sopan. Lah lehmu nglatih iki model piye? Ora-oraan, kalem. Oh alah ngono to. Piye? Oleh apa ora urun kuping? Gaya nemtek urun kuping. Kowe lho sak kecrotan-crot ngono lho, ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal kok wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barang mek Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora iki? Penasaran, Mas? Yo pengen roh ae. Iki ireng karo abang rambut dhuwur, mata to. Oh, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok diduduhi Tiga warna. Wis ra karo-karuan nek rupane. Warna ireng tok iki jembut opo iki desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut iki minimal iki warnane loro telu. Jajal kaya apa? Rek. Lho kok jeren. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas. Hitam, putih karo abang. Aku ora ngerti, aku nek perkara bathok aku ora ngerti. Ini mesti bathoke ya mengkurep. Ah iya. Biar tak bahas ora. Bahas silakan. Ayo lak tandingi. Emangnya tau roh bathokku? Aku ki semelange nek ming tok kandhani ora apa-apa, nek nganti tok duduhi. Ha iya. Lah ngapa nek diduduhi? Iki lho pas sing ting rupiah kok malah aku waduh, waduh. Wah, bingung. Wegah apa? Ya gelem. Kate njaluk tolong apa iki? Kula badhe njaluk tolong soge tapi kula males nyambut gawe, Bu. Males nyambut gawe kepingin soge. Ya gak iso le. Ndek kene iki ngene pelarisan, pengasihan, lentrik, puter giling. Lah lek soge tapi gak nyambut gawe, gak iso angkat tangan, Bunda. Wong Bunda dhewe iki ya nyambut gawe. Mbok kira iki Bunda bendino ngene-ngene. Melekan bengi, gawe apa ya golek duit, gak apa Bunda iso. Ya Bunda lapo buka praktek perdukunan. Meneng-menengan Bunda, turu-turu duit teko dhewe. Gak iso le ngono iku le. Kudu kerja, mulai wis kerja nyambut gawe, Bunda iso ngekeki pelarisan, ya. Terus kan iku rupamu kaya juwet, gak gelem kerja kok dadi apa masa depanmu iki, he? Suram iki Indonesia lah kaya ngene kabeh pemudae. Kerja. Iki tak delok kon iki duwe bakat. Ya, kecepatan tangan. Nyopet gelem ah nyopet. Dik nek awakmu diwehi nikmat no piye? Dikai nikmat tak nikmati, Lah nek diwehi cobaan tak lakoni. Sijingkas. Lah nek diwehi aku Dikai sampean, tak syukuri, Mas. Yes, masuk. Ngeteh sayang. Oke sayang, aku tak ngopi wae. Rondo ya diopeni to, Mas. Ya diopeni, diragati barang, piye wi? Ora mek dilarani ae lho. Nemu koro kondi wi kaya roh-roh. Nek sekiranya ora kuat to, mundur ah. Nggon kuwi tak setel maju terus, ora iso mundur. Ganti liyane, ganti liyane. Ganti liyane piye maksudnya? Soke to antri. Lah, kuwi parkiran kok piye kok antri barang? Lho, kok jaran. Sing tekon aku. Tuku dompet nden dinggo ada apa? Tuku dompet kanggo wadah gelang. Gelang gede nden gelange sapa? Gelang gede gelange nyonyae Mas Aris. Bu Aris. Bu Aris. Angger gede ngene Bu Aris lho ya. Iya. Angger ora Bu Aris tak kekrek genti. Alah alah alah, wong kaya padha gedene, manuk ya gede kaya. Ya, tuku kerdus nden dinggo wadah apa? Tuku kerdus kanggo wadah TV. TV gede nden TV-ne sapa? TV gede TV-ne Mbak Aris. Ya. Aku pinter ta ya mung. Tuku gelas nden nggo wadah apa? Tuku gelas kanggo wadah susu. Mutiara kowe, mutiara. Susu. Kentir itu apa? Oh, situ. Meneng ae ya. Kentir itu artinya pinter. Panjenengan selain cantik juga kentir alias pinter. Oh, matur nuwun sangat, Pak Dalang. Saya kentir. Yes. Alhamdulillah. Anu, Pak Dalang. Piye piye, pripun pripun? Saya mau bilang bahwa jenengan kalau dalang juga kentir. Sik sik sik. Kentir itu pinter hanya untuk wanita. Ngono biar kowe. Oh. Kalau untuk cowok, kalau untuk pria pinter itu bukan kentir, Apa? tapi wasis. Oh, wasis. Wasis. Oh, oke. Ini sinden-sinden kentir semua ya. Yes, karo karepmu. Iya, pokoknya ya ben ndang ndek keturunan kaya Mas Gilang kae mau 6 ya to. Ki ndang ndek keturunan. Oh, Mas Kae mau Gilang ki putrane 6. 6 jarine. Lah, berarti kae mau. Anak ya padha anakmu no. Anakku padha. Anakmu ya 6. 6. Jenenge sapa? PI. Jenenge Anak tak 6 ki mbok jenengke PI. Padha ya, Reng, kok ndak pake ndak ya, wong jenenge pake beda-beda engko ya. Lah, anak 6 ki mboke anu bapake pira? 9. Anak 6 bapake 9. Anak 6 mbok jenengke PI. Umpama nyeluk nomor 1 GPI. GPI. Iya, Le. Anak nomor 2? Ya ro PI to, Reng. Yen ngakon adus anak nomor 3? Ele, lu PI gek ndang adus. Oh, nek 3 lu PI. 4. Kon sinau. Ayo le, 4 PI gek sinau. Nomor 5? Ya mau PI to, Reng, goblok ora. Oh, GPI, ro PI, lu PI, 4 PI, mau PI. Lah, sing anak nomor 6? Nomor 6 kae jenenge Waluyo Supii. Lek gak munggah terus Gak piye? munggah, ya pancet kok kuno. Lah, awakmu Aku seneng. Maksudnya? Kan jere sampean. Sik ta, seneng gak munggah? Iya. Lho, awakmu seneng gak munggah? Guruku iku sayang ambek aku jerene. Yo aku iku kudu setia. Lho, sik ta. Lah, awakmu ujian piye? Tak kosongi yo jere sampean. Kejujuran nomor 1. Bener, kejujuran Lah, iya nomor bener. 1, Dik, tapi ujian yo izin. Gak tak isi, monggo aku jere gak jujur. Lho, wong ngisi dhewe kan gak nyontoh. Lah iya, tak isi dhewe, tapi ora tak isi yo. Niatku wis ora tak isi. Lah apa niat gak mau isi ku? Wis tak niati ngono kok, nawa itu gak tak isi. Duh, sik ta. Iku niat model apa? Kudune wong wedok ki njaga harga diri, diperkosa ki piye carane kuwi harga diri yang dilecehkan. Lah, kok malah alhamdulillah ki piye? Lah, ngomah yo ora enek. Piye wong padake aku rondo 15 tahun yo wis KB dek, Pak. Rondo kok nganggo KB ki arep nggo apa? Jagani nenek sing ingin. Iki, Pak. Gusti Kowe ngerti apa ora? Allah, piye? Anakku 6. Anakmu 6. Pak 9. Pak sok eh. Gusti Allah, Apik Pak. to? Ya muga-muga diakono pangeranmu ya, Den, Den. Ora lah, terus nek anak enem ki terus mbok jenengke sapa? Eh, lah saking pak iki beda kabeh to, wong ki anak enem barep kabeh. Tak jenengke padha, engko ndak dikira pilih sik. Umpama kowe nyeluk anakmu sing barep, Ya tak jenengke PI. Nek nomor 1, Ya GPI. Nek nyeluk nomor 2, Rupi. Nek sing nomor 3, Lupi. Nyeluk sing nomor 4, Papi. Nyeluk sing nomor 5, Mopi. Nomor 6, apa rondo 15 tahun yang Ya ben to. Ning ya hebat lho, atase iki wis sepuh, usia sudah hampir 50 tahun. Iya. Ning iki jek awet nom, jamune apa? Jamune ya cah nom-nom ngono kuwi. Padake. Lah terus nek sing tuwa-tuwa? Sing tuwa-tuwa nggo tombo pegel. Oh. Sorry lho, Pak. Pak, pegel napa encok? Monggo, Pak, tombone enten, Pak, niki lho, Pak. Aja ngono. Mboten ngersake. Nggih, Pak, ngono iki apek. Apek kok, Pak, kula dhewe nggih moh kok apek. Eh, wis tak kei odorono. Deodoran odorono. Odoran. Langgame apa, Mbok? Lah utang tundung melarat. Lah lah lah. Apik nggonku ki lho. Nggonmu apa? Iki jenenge tundung ngenean. Tundung apa? Tapuki lho kowe. Lah engko tak SMS iki kena nggon terawang barang sing ra ketok lho, Rek. Nggon nerawang barang sing ra ketok, umpamane kaya aku. Tak templekke. Akeh tokno kadigdayan. Plek. Walah, mbok dicukur ora reng tek ya. Tak kekrek lho suwe-suwe mengko. Ya ora dikekrek. Lah saiki nek aku, ya kowe aku iso nerawang kowe. Anu, kowe iso nerawang aku. Iso. Saiki kowe dhewe terawangan. Walah, nek iki ngono ora salah terawang, tak templekke ngono iki. Lho, Reng. Piye? Mesem. Mencep. Mencep. Aku mbayangke iso mesem iki. Alah, wis tongko, alah engko nek ning pondokan gampang-gampang bojomu matane diplester sik ya. Engko gambarno wae aku. Ya wis santai wae wis. Aku didusi, Mbak. Wah, sosok ngono. Lah biyen aku dek cilik mbok dusi terus lho. Ayo dek cilik nek Ya saiki aku pengen mbok dusi. Wih, mbok kayak didusi kono, jare sampean nek ngosoki telaten. Kae mbokmu gede kapok tak dusi mergo tak kosoki nganggo asasan piring saka wesi kae lho. Ya nek karo aku ya aja nganggo kuwi no. Nganggo apa? Nganggo tanganmu wae. Tenane. Wah, ya engko to ya nek kok adus. Lah aku wis sumuk Mbak. Yuh, kono, yuh, kono. Mbak, kok melet-melet ngapa? Bojoku wis kaya jaran arep mlayu lho. Lah ngapa ta? Sikile wis ngene. Pak polisi bedil telakmu kowe engko. Loh, santen aku nek mung ditembak wis siap di tempat. Waduh, malah mapan. Mapan aku ki sing tak wedeni iki mung dokter kok. Loh, kok iso? Loh, kula dipek dokter wae moh lho, Bos. Dipek dokter kok emoh piye? Ing atase ganden lho, dipek dokter kok emoh kuwi lak nyepelekke ta kuwi. Lah apa njaruk remuk? Lah piye kok remuk piye? Lah sehari 3 kali ki, Bos. Heeh, nek pas bladekan ngene iki ya endo. Kuwi ngombene obat sing sedina ping 3 kuwi. Oh, ngono. Ora nyuntike. Oh, tarakku nyuntike ndandale lah kemeng. Limuceng. Oh, kuwi cangkem elek to. Hah? Cangkem elek. Lah kuwi. apa? Apa kuwi? Talimu kenceng. Apa sing ditaleni ra ono? Jenengan ora nganggo sabuk. Nganggo. Lah gini nek ra kenceng mlotrok piye? Iki raceng ondo. Berarti wis ra iso ceng. Hah? Iso wae. Sowe. Mbak, infone sapa ngerti aku jodoh karo sampean. Sik, tak teko sik nontone sampean apa? Kok saya takon weton bareng to, Mbak, Mbak? Aku golek sing Senin Legi karo Senin Pahing. Wah, cocok iku. Aku Senin Pahing, Mbak. Emang kena apa to? Soalnya nggo tumbal iki jan cuwepet ngono sugihe. Aku gawe tumbal. Ora Nyapa? Tak sodok nangis kowe. Lih. Piye cah iki? Ya ora piye-piye. Lah rumahane aku ki Marsha and the Bear tapi disodok bendal. Ya ora disodok malah mancep kok. Lah wani apa ora? Cah kene ya panggah ready to. Lah nek tak sodok kok mburi. Mbok sodok kok mburi aku jengking. Lah kuwi lho pas ben jeru. Lah nek tak sodok kok dhuwur. Mbok sodok kok dhuwur ya aku ready. Lah nek kurang dhuwur. Nek kurang dhuwur diganjeli bantal. Lah yo paham lho jane. Kurang piye? Abrakan cuwilik sak tuyul elektrik kok kemaki we nantang wong. Rasa maido, cilik lho malati. Iso mblending wetengmu. Sedot kuwi kok gringgingen wae, rasa nantang aku. Ya. Halah, tak sedot genten paling pola. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to? Mau ditempelki Hansaplast tok. Oh. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku iki cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng ta sitok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Wong kene bendino salin kathok e. Dianggep gak gatelen to piye, ora kathokan kok nganggo Hansaplast tok iki. Lah ya mbuh, wong sing ngrasakne kono teko aku. Lah engko lah jembutku semriwing ora nganggo kathok. Ya apik to, koyo dikipasi ben ra sumuk. Yo nek Hansaplast iki ora enek rasane apa-apa, ndak nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Rumasamu nggonku korengen ta nganggo Hansaplast? Nah, 17 Agustus iki asline tanggal piro to? Tanggal 17, ndeng gendeng. Tanggal 17. Nah, terus aku tanggal 30. Ora enek 17 Agustus ning tanggal 30 ki ora enek ya. Nah, mergo kok wis akeh wong masang gendera ngono lho. Bentar tak remet, tak gedhukno cekek gendera iki suwe-suwe kok. Lah wong takon kok. Kowe iki jane WNI apa WNA? Hi? Ya WNI to, piye to kowe iki? WNI bareng kok ora ngerti 17 Agustus tanggal piro? Heran aku. Nah, aku kan takon, apa salahe? Periksa sik kan oleh puskesmas, ora dikuaploki doktere kowe. Lah wong ditekoni malah ngomengi, piye to? Gak suka lah aku ngene iki. Aku yo nggak suka. Entuk takok ora, Des? Angsal, Mas. Obat manuk gringgingen kuwi apa ya, Des, ya? Malah diguyu tenanan, aku nggak suka aku. Sabar, sabar. Obat manuk. Gringgingen. Malah ngaget. Tak jawab aku ngguyu dhewe, Jo. Lho, iki ngerti apa ora ya, malah diguyu wae. Teng apotek pundi-pundi gak enten. Ya ora enek, wong aku wae apotek ngendi-ngendi tak tekoki kabeh ora enek kok, Des, Des. Mangkane teko awakmu kuwi, Des. Gringgingen. Iya, Des. Wis kuwi ora mbok celup. Iya memang, Des. Cepet-cepet no lawang untuk broso-broso mau knalpot, Mas. Cepet no lawang mbahmu kuwi, tekoki tenanan kok malah. Ojo takok aku ngene iki, Cak. Aku gak roh. Lho gak. Apa kowe ndelok-ndelok? Lah kok eramen didelok ora oleh. Kudu ana sak ngono lho, nek ora oleh dideloki. Tantang rapi kawus kowe engko. Ora wedi. Ndak mur ditantang rabi lho. Lah mbok ayo to. Los. Kowe urusan iki. Saya orang Surabaya, kamu orang Jawa Tengah. Nah, kowe wong Jawa Tengah, moko Carane awakmu iku lek cara nggon aku kon. Nggonku kowe. Saiki cara bosokno Surabaya lho. Oke no. Kowe to lek sing gedhe. Ayo. Kon. Ayo. Ngonoane, Bos. Kowe iso apa ora? Iso ta gak? Aja ngaku pinter nek kowe ora iso. Kon. Kowe to le sing gedhe, ayo njajal. Bosokno Surabaya. Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Ayo. Nah, Surabaya kuwi kok Jawa Tengah iki kowe to le sing gedhe. Nak Surabaya ki ayo. Kon. Ayo iso apa ora kowe? Kon. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, iya iya. Sedina utuh ning nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandeno walah mbok yo ewang-ewangono aku to Yu Yu. Lah eneng apa bojoku ki akhir-akhir iki ki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Selingkuh. Oh, lah terus Sing piye? lanang kuwi selingkuh. Ha-ha. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Mak Nur, aku sering disakiti wong, tapi aku meneng ae. Biarkan karma yang membalas. Kesuwen. Kok kesuwen piye to, Mak? Lah aku kudu piye? Langsung parani jotosi ae. Lah wonge luwih gedhe saka aku, Mak. Aku ora wani. Kok Dadi wong nyesane Gusti Allah ae iki kurma kerme kurma kerme. Lah, jarene pembalasan karma lebih kejam daripada pembalasan menungso. Langsung parane jotosi ning nggon ngono lho. Kontan. Oh, berarti ngono ya, Mak, ya, ora usah nggo suwe ya. Ngono. Wong kok nyusahne Gusti Allah ae mandiri sithik iki lho. Zozo, takoni yo malah ngamuk. Dong ora. Dadi nek nikah kuwi kaya dene numpak pesawat. Oh, numpak pesawat. Ning nek kawin kaya dene numpak mobil lumpringan. Lah, lire numpak pesawat. Numpak pesawat, nek wong nikah numpak pesawat kuwi bayar dhisik lagek numpak. Oh, ngono. Lah, nek kawin numpak sik lagek bayar, kok rampung dijujuli. Lah, nek aku kan ditumpaki kok ya ora dibayar-bayar. Oh, kowe wong edan kowe kuwi kok numpak ditumpak. Aku lu wis mandi, kowe ora teko-teko. Awakmu wis siap toh? Ya biasanya cah wedok dandani jam-jaman, makanya aku nyantai. Sido apa ora? Ya sido. Sido dolan apa ora? Entenono sik, tak adus. Ayo lek mangkat. Engko nek jajan nganggo duitmu ya. Aku ora didit. Lah, sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah, timbang kon bayangne mbok diduduhi. Tiga warna. Wis ra karo-karuan nek rupane. Warna ireng tok jembut opo ning desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa ya mbok ben. Jembut iki minimal warnane loro telu. Jajal kaya apa? Eh. Lho, kok jeren? Lah, wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki? Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas, hitam, putih karo abang. Panganan jembut arep nggo apa? Didol ya ora payu e. Apik iki, akeh gunane. Kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Iki nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok nggo ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Suwe ora jamu. Jamu godhonge kol. Suwe ora ketemu, ketemu pisan kowe njaluke rangkul. Suwe ora jamu, jamu godhong kecukup. Lah, teruse? Suwe ra ketemu, ketemu pisan njaluk ambung. Saben ketemu kok mesti njaluke ambung ngono kuwi. Ora seneng aku ngono kuwi. Kowe ngerti nggak kepanjangannya DPR? Ya tahu lah. Apa rupanya kepanjangannya? Dewan Perwakilan Rakyat lah. Sepele kali adik sama abang. Ah, wis ngerti kan kowe, Dewan Perwakilan Rakyat. Berarti DPR itu perwakilan rakyat. Abang lah sebagai rakyat pengen apa? Ya kaya lah. Wis diwakili karo wong iku. Rakyat pengen dolan nang luar negeri, wis diwakili wong iku. Rakyat pengen mangan enak, wis diwakili karo wong iku. Segala keinginan rakyat kabehane wis diwakili wong iku. Cuman sitok lah wong gak gelem mewakili. Apa, Dek? Kesengsaraan rakyat. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah, timbang kon bayangne mbok diduduhi nyapa? Parkirane warnane ngene apa meneh jerone. Tiga warna. Wis ra karo-karuan nek rupane. Warna ireng tok topo ning desa. Lah yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa ya mbok ben. Minimal warnane loro telu koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Eh. Lho, kok jeren? Lah, wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki? Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas, hitam, putih karo abang. Panganan jembut arep nggo apa? Didol ya ora payu e. Aku ora butuh bondomu, Mas, aku ora butuh duitmu, sing tak butuhne kasih sayang, cinta dan kesetiaanmu. Hoak, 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 hoak. Wong wedok lek ngomong ngono kuwi iki lho hoak. Nek nggih status tok. Pret. Lagi dijak berteman nang TikTok wae lho. Didelok PP-ne, mlebu nang profile. Engko nek wis ketoke wajahe cocok ya lagi di fallback. Ngono lho. Kuwi sing mesti wong wedok kadang ning kaya ngono iki lho. Tak ombe uyohe. Jan medhok. Bisa-bisane sembrono lho. Halo Mas, Halo, enak apa, Dik? mene piye to Mas? Lah aku nyapa? Boxere sampeyan iku lho. Kena apa? Kok bisa-bisanya ketinggalan di jero jeding? Dalah, lak tenan to. Yo kemarin kamu pas nunut pipis iku to. Iya. Yo ketuker sama suamiku lho. Layakno dinggo ora menak blas. Sing kok gawe lho kok bisane punya suamiku lho. Lah dek ini kesusu lho, sing penting tak saut ngono e. Lah bojomu teko apa ora? Tadi pagi itu tanya suamiku kok boxernya iso berubah warna. Kemarin lo biru kok sekarang rainbow gitu katanya. Ya aku bilang lek kelunturan toh. Ijelalae awakmu iso duwe alasan, ora no. Lah, lak tenan to. Ya kemarin kamu pas nunut pipis iku toh. Iya. Ya ketuker sama suamiku lho. Layakno dinggo ora menak blas. Sing kok gawe lho kok bisane punya suamiku lho. Lah dek ini kesusu lho, sing penting tak saut ngono e. Lah bojomu teko apa ora? Tadi pagi itu tanya suamiku kok boxernya iso berubah warna. Kemarin lo biru kok sekarang rainbow gitu katanya. Ya aku bilang lek kelunturan toh. Ijelalae awakmu iso duwe alasan, ora no ora yo perang iki. Kamu kok bisa tuh pipis oh iso mbok cepot sekan boxer-boxere? Lah piye nek ora dicepot yo teles kabeh to. Jadi lek mau pipis modelnya piye to Mas? Hah? Ya ora mesti, kadang-kadang kayang, kadang-kadang ya nungging, jengking, ya tergantung mute. Wong lanang nak pipis ngono ta? Ya ora wi aku tok. Lah nek awakmu pipis itu model piye? Alah kok malah bahas model pipis e. Lah Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Anjay. Pitik kuwi anake akeh. Mudar kowe iki lho, gak iso kowe. Ayam itu anaknya pitik manak. Pitik ngendhok. Wah, wah, wis. Wah, jan pewekok kowe. Pitik ngendhok ya. Pitik ngendhok. Aku manahe lho nyapa aku malah goblok. Yo. Pitik ngendhok e. Ya, pitik kuwi endhoke akeh. Mudar ki nek kowe. Ayam itu telurnya Jawa apa horen pitike? Heh? Jawa apa horen? Sing akeh Jawa apa horen? Ya sing gawe ternak horen lho, Mas. Akeh horen ya? Iya lho. Pitik horen endoke akeh. Mudar kowe. Ayam horen telurnya sing putih apa sing ireng lho karekan. Pitike sing apa? Ae ta. Iso bahasa Inggris ta? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Moh ngeres. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to? Mau ditempelki canco plastok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng ta sitok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Wong kene bendina salin kathok e. Dianggep gak gatelen to piye ora kathokan kok nganggo tenso plastok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Lah engko lak jembutku semriwing ora nganggo kathok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tenso plastik iki ora enek rasane apa-apa, ndak nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah anceles to. Rumasamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Madukara, Madukara nggone sapa Tegak? Raden Janaka. Ah. Raden Janaka. Nggih. Ya ampun kok aku jatuh cinta karo Raden Janaka. Aku ndek fotone siji wae tak ambungi nganti ilang gambare. Mergo saka tresnaku masa aku mesti Raden Janaka ya. Raden Janaka ki idolane seluruh cewek. Sampeyan niku lanang apa wedok? Laduk. Laduk. Lanang wedok. Walah ya ampun kaya arep dadi prajurit. Wis rasa kok kan gunem tanpa gunem. Wong golek ukara ora iso. Kakean gunem tanpa guna. Kakean gunem tanpa guna, minggiro minggiro prajurit madu kok ora sasae kok. Tak sasae. Mongso prajurit madu kono kuwi kudu dirayu. Iya, Begane kambil ijo, bejane sapa sing duwe bojo? Begane kambil gading, bejane sapa sing iso nyanding? Bebasan pring kuning mangklung nang pinggir kali sapa wonge ra pengen ngetok? Lencir kuning merak ati sapa wonge sing ra pengen melok? Betul Dik Cil, masuk Pak Do. Kowe dikeloni ping pindho dikeki dhuwit pira? 300.000. 300.000. Cash apa ditransfer? Cash. Cash. Dikeki bayar ping pindho 300. Nggih. Aduh. Sing kelon pisanan apa kelon kepindho? Pertama karo pindho. Sing pertama dikeki pira? Mbuh lali ya. Ora mungkin lali kowe, ora mungkin lali. Lali Tanjaya lali, Mbak. Ora enek sing lali, wong aku sing tahun-tahun pekak ora enake perkara apapun kelingan kok kowe lali ya ki wingi. Keki pira? Dikeki pira aku tekok, Des? 200. 200 sing pertama, sing kedua dikeki pira? 150. Halo. Kowe. Kowe Des. Sampeyan ku nek rabi kambek aku pengene duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengene 11. Sido potel kuwi boyoke. Anjay. Mas, Apa? iki aku budal karaoke, koncoku sing ngenteni-ngenteni kae. Budal kayak budal ta, Mas. Kok lek misal sampean luwe ki ana wis soto kae ning meja masakan karo ndog garek siji. Wis gampang maneh masalah ya. Wis gone garing iki timbang sesuk ngguwak pangan misan, gimane luwe. Engko tak golek ning warung ngarep omah kono ya, Mas. Gak usah marung, marung ki ra mati 20.000. Kuwi ya lho. Oh iya wis nek no, Mas. Engko budal karaoke engko lek misale enek info lonte lanang sing terbaru ya aku balik isuk. Lah awakmu rekan motoran po arekan nggawa Honda Jazz? Lah sesuk tak gawa sama lek misale ngene dolan ngene kaji kadri engko nganu numpak Supra kae. Iya mah gampang. Ya ngono sing manut ngono. Ya. Engko lek gak nduk rokok njaluk kancamu ngono. Kanca sapa to, Mas? Biasane sapa karo Agus ngono. Ya salam aku tak budal sik ya. Oh iya, Mas, hati-hati ya. Ya ngono, meneh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet ya jane arep takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumunku. Angger turu kok mesti tangane sak sisih dilebokno jero kathok. Oh alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene, nek awake turu sing ngisor mesti polah. Lah engko nek ra ditekep ya polahe ra karu-karuan lho. Iso jebole kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene? Ya ora iso kon anteng. Apa ngene manis ngono koyo cewek-cewek, kok cewek wedok-wedok ni ora iso. Kok mesti mbrosot ning jero kathok iki? Kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya mblusuk rono. Anjay. Mbak, jane sampean ora tau nganggo cawet to? Mau ditempleki can coplas tok. Oh. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku iki cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng ta sitok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Wong kene bendina salin kathok e. Dianggep gak gatelen to piye ora kathokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Lah engko lak jembutku semriwing ora nganggo kathok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Nggih nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa ndak nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Rumangsamu nggonku korengen ta nganggo Tensoplas? Jan mendung. Bisa-bisane sembrono lho. Halo, Mas. Halo, enak apa, Dik? Sampeyan piye to, Mas? Lah aku nyapa? Boksere sampeyan iku lho. Kena apa? Kok bisa-bisanya ketinggalan di jero jeding? Adalah, lak tenan to. Ya kemarin kamu pas nunut pipis iku to. Iya. Ya ketuker sama suamiku lho. Layakno dinggo ora menak blas. Sing kok gawe lho kok bisane punya suamiku lho. Lah dek ini kesusu lho, sing penting tak saut ngono e. Lah bojomu teko ora? Tadi pagi itu tanya suamiku kok boxernya iso berubah warna. Kemarin lo biru kok sekarang rainbow gitu katanya. Ya aku bilang lek kelunturan toh. Ijelalae awakmu iso duwe alasan, ora no. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Anjay. Lah, lak tenan to. Ya kemarin kamu pas nunut pipis iku toh. Iya. Ya ketuker sama suamiku lho. Layakno dinggo ora menak blas. Sing kok gawe lho kok bisane punya suamiku lho. Lah dek ini kesusu lho, sing penting tak saut ngono e. Lah bojomu teko ora? Tadi pagi itu tanya suamiku kok boxernya iso berubah warna. Kemarin lo biru kok sekarang rainbow gitu katanya. Ya aku bilang lek kelunturan toh. Ijelalae awakmu iso duwe alasan, ora no ora yo perang kuwi. Kamu kok bisa tuh pipis oh iso mbok cepot seakan boxer-boxere? Lah piye nek ora dicepot yo teles kabeh to. Jane lek mau pipis modele piye to, Mas? Hah? Ya ora mesti, kadang-kadang kayang, kadang-kadang ya nungging, jengking, ya tergantung mood-e. Wong lanang nak pipis ngono ta? Lho ora wi aku tok. Lah nek awakmu pipis ini model piye? Alah kok malah bahas model pipis e. Lah pitik kuwi anake akeh. Mudar kowe iki lho, gak iso kowe. Ayang itu anaknya pitik mana? Pitik ngendhok kok. Wah, wah, wis, wis. Wah, jan pewekok kowe. Pitik ngendhok ya. Pitik ngendhok. Aku manahe lho nyapa aku malah goblok. Pitik ngendhok e. Ya, pitik kuwi endhoke akeh. Budar ki nek kowe. Ayam itu telurnya Jawa apa horen pitike? Heh? Jawa apa horen? Sing akeh Jawa apa horen? Ya sing gawe ternak horen lho, Mas. Akeh horen ya? Iya no. Pitik horen endoke akeh. Bentar kowe. Ayam horen telurnya sing putih apa sing ireng lho karekan. Pitike sing apa? Ijik ae ta. Iso bahasa Inggris ta? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Moh ngeres. Sing dikeloni bendina kuwi lho karo anek setia kok mbok trimakno mbok telepon. Ya karepku kan ben gak ana wektu kanggo liyane, makane tak telepon sakmono suwene. Kagek tok tinggal nguyuh ae wis gotol-gotolan nggae HP sijine. Ora mungkin. Teleponan karo kowe ketoke mlorok ngene iki lho, kene sing kene iki lho tangane ngetik. Tangane ngetik nek ora dingeti apa ya pas. Tangane drijine iki lho enek motone. Kok iso? Iso ae. Wis to, ora usah geger. Lah jare komunikasi kuwi perlu. Tok telepon marang kading kuwi lek terus setia ya panggah setia. Ya enek benere nek ngono kuwi. Iso entek-entek kuota. Lah lah aku telepon lho numpang wifi nang warung. Mami lihat Mbok Rondo yang jualan kopi itu loh, yang biasa papi ngopi di sana itu. Lah kena apa? Hamidun papi. Mulai. Hamidun ini apa? Lah kok iso iki lho? Isa. Lah terus apa kuwi sing ngetengi? Sekarang mami mau tanya sama papi ya. Apa apa? Papi ngutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Blas ora, Ma. Sedikit pun enggak. Ora. Apa-apaan kamu ini papi? Lah nyapa? Apa-apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul loh? Yang benihku apik kok mosok tak acar-acar. Udah entek bebek, entek meri loh kamu, Papi, ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun saiki enggak? Yo tak eman-eman to manggonku. Engko dienggo nutul rono rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres ya. Berapa kali Mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Lah, sing jenenge laki-laki perkasa. Malam Sabtu. Lah, malam apa? Iku kan malam Jumat. Lah, malam Jumat terus ngopo? Ih, Mas, aku wayah jatah gak aku yang lali. Yo lali, ora memang lali kok yo ngerti ku keling aku dina Setu kok. Jumat ndengi lho. Wis karo mbok wek. Jumat wingi aku diundang yasinan lek Sardi ma, yo ora penak ora mangkat. Nggak suka aku. Ora suka piye to ki? Yasinan ora suka. Ben sesuk manuk tak ketok ben bundek. Lah, nek mbok ketok ora ya sing bingung awakmu, ora dolanan neh ya ta? Ben gak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Ora kejatah pisan ngono kok. Enggak suka aku ngono kuwi. Madukara, Madukara nggone sapa Tegak? Raden Janaka. Ah. Raden Janaka. Nggih. Ya ampun, kok aku jatuh cinta karo Raden Janaka. Aku ndek fotone siji wae tak ambungi nganti ilang gambare. Mergo saka tresnaku, masa aku mesti Raden Janaka ya. Raden Janaka ki idolane seluruh cewek. Sampeyan niku lanang apa wedok? Laduk. Laduk. Lanang wedok. Walah, ya ampun kaya arep dadi prajurit. Wis rasa kokean gunem tanpa gunem. Wong golek ukara ora iso. Kakean gunem tanpa guna. Kakean gunem tanpa guna, minggiro minggiro prajurit madu kok ora sasae ke. Tak sasae. Mongso prajurit Madukara kuwi kudu dirayu. Bapak iki ngenakno kon, pumpung bapak si Odip. Ya apa rek? Mo Pak wurungno mari Pak. Aduh, kon iki niru sapa? Bebekmu gak ngono kon iki. Dadak warek kok tuturane tambah suwe, angel, angel tuturamu kuwi. Wong aku sih seneng sekolah kok. Lho, sekolah tetep sekolah. Ya wis gak oleh. Lho, gak oleh apane? Bojo yo gak oleh sekolah. Ya diatur lah iso sing nak kuliah, kuliah. Ngono lho. Ngerti ya? Dadi mari kawinan kuliah. Sapa ngerti besok kon iso dadi pilot. Lho. Iya ta? Oh, arek kok tuturane angel temen kon niku, angel, angel. Iya, begane kambil ijo, bejane sapa sing duwe bojo, begane kambil gading, bejane sapa sing iso nyanding, bebasan pring kuning mangklung nang pinggir kali sapa wonge ra pengen ngetok, lencir kuning merak ati sapa wonge sing ra pengen melok. Betul Dik Cil, masuk Pak Do. Alah, wajah filteran lho. Ngelok-ngelokne aku wajah filteran iku. Tara iya lho. Wajah tanpa filter yo, masih umur 25. Iya, 25 diwalik tapi. Iki yo lek sampean iki bener serius dadi bojoku. Lah, sapa sing pengen dadi bojomu ki lho? Iki tes pertama iku sebenarnya sampean iki gagahe transfer C. Ora diomong gagah lho, aku ora patheken. Durung ketemu aku tapi transfer C nang rekeningku 1 juta. Lah, wong golek dhuwit direwangi adus keringet tok, trimo diwehne loko-loko. Mending tak nggo tuku mbako to, kena nggo diang. Habis ngono, salah satunya itu harus nyertifikat nih, lek gak rumah, tanah atau sawah atas nama saya. Belum pernah ketemu lo ya. Lah, kok menak men omah doro iki lho nek gelem pek. Digudo setan maca apa, Jem? Ayat kursi, Mas Jo. Lah, nek digudo rondo ayo maca apa? Maca alhamdulillah. Sampeyan ku nek rabi kambek aku pengene duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengennya 11. Situ potel kuwi boyoke. Statusmu apa? Dudo. Ada lowongan nggak? Ora enek. Lowongane wis ditutup. Ini parah ini. Kowe dikeloni ping pindho dikeki dhuwit pira? 300.000. 300.000. Cash apa ditransfer? Cash. Cash. Dikeki bayar ping pindho 300. Nggih. Sing kelon pisanan apa kelon kepindo? Pertama karo pindho. Sing pertama dikeki pira? Mbuh lali ya. Ora mungkin lali kowe, ora mungkin lali. Lali Tanjaya lali, Mbak. Ora enek sing lali, wong aku sing tahun-tahun pekak ora enake perkara apapun kelingan kok kowe lali ya ki wingi. Keki pira? Dikeki pira aku teko, Des? 200. 200 sing pertama, sing kedua dikeki pira? 150. Kowe. Kowe, Des. Direwangi adus keringet tok, trimo diwehne loko-loko. Mending tak nggo tuku mbako to, kena nggo diang. Habis ngono, salah satunya itu harus nyertifikat nih, lek gak rumah, tanah atau sawah atas nama saya. Belum pernah ketemu lo ya. Lah kok menak men omah doro iki lho nek gelem peken wis. Terus yang ketiga harus mengadakan pesta pernikahan 7 hari 7 malam, mengundang selebriti Indonesia maupun luar negeri. Biyuh-biyuh lah kok era men. Nggo dhuwit gambar ungkal iki kok piye? Lek wis cocok kowe baru kowe DM aku. Aja kowe ngedabrus-ngedabrus, yo pelit-pelit kowe. Aja yo sampai daftar, aku ra seneng wong pelit. Direwangi bendina nyambut gawe adus keringet kok trimo diwehne loko-loko. Prei. Mbak, rabi yuk. Galak rabi diragati, galak malah ngeragati. Rugi dong. Rugi kondi. Wong mangan enek sing ngancani, turu enek sing ngeloni. Oleh musim udan ngene iki, ora yo katisen. Mbak, awake sampean kok tambah kuru to? Apa ning desa nyewa bojone wong angel ya? Adek rumah aku kok grebek jalan. Kuwi ning ndi garapan paling gampang. Apa iya? Ora ning Indonesia, ora ning Taiwan, ora ning ndi. Kuwi garapan yang ora ning desa, ora ning kutha. Kuwi garapan paling gampang kuwi sok ngerti yo. Lah nek gampang kok awake malah tambah entek iki lho, ora tambah subur. Tapi saiki ndak usume. Lah nek wis kadung pengen mosok ngenteni usum. Lah saiki usume apa? Iki usume cicip mencicip. Kaya panganan ya. Pengen nyicipi apa piye kowe kok seru mas aku kok gloko. Yo gelem wong pertanyaan kuwi lho tak enteni ket mau. Aku ning omah iki bolak-balik nyewa. Lah wis akeh. Justru aku kuru ngene iki wis kokean nyewa. Lah ngerti aku nganggur nyapa ora mbok sewa. Ran glogok. Uang tidak bisa membeli kebahagiaan kalau sedikit. Loh, kalau banyak bisa, sumpah bisa itu. Uang tidak dibawa mati, ya memang untuk hidup goblok. Mbak. Jajal nek iso penjaga telepon kecamatan kota iki singkatno. Wong bendino mbok pakani singkatan, nek warek aku. Dung nek petuk tok ae lho. Oke iki singkatan-singkatan. Sego sak kepel dilbung tinggi jajal. Salak, Pitik walik sobo kebon. Nanas, Gegere ning ngarep wetenge ning mburi. Kentol, Lah nek penjaga telepon kecamatan kota. Pendil kecakot. Lah dalah enak wi. Jenengane nyakoti pendile bojone wong. Lah ditawani kok ya gelem kok. Bapak-bapak, bapakmu akeh men to, Lek. Piye anak arisan apa piye? Pakmu sopir-sopir. Oke. Oh, anu ra Mohon maaf, mohon maaf, mohon. Ibu-ibu. Iya, ibumu akeh nek mik ning Gerwandul ngono. Angel to mengerucah iki aku. Lah kurang sip, Pak. Pada malam hari ini Sing ngarani awan ya sapa lho, nek lampune ngene iki jenenge bengi. Dah ora cerdas wis. Saya di sini Sing ngarani ning Randu Blatung ya sapa? Iki ning Ledok bener saya di sini piye to bocah iki? Terima kasih. Apa wis dikeki? Durung, durung. Pak Lurah rong ngekeki no. Kena Ora rambutane ora praktis Lah ae. Carane piye to carane? Sambutan itu singkat, padat, berisi. Contone? Contoh lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, sebelum acara ini saya buka, terlebih dahulu akan saya tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isine. Bi, jajal we iso jawab ora? 3 PI tambah 3 PI piro? Yo 6 to. 3 tambah 3 yo 6. Yo genah nek kuwi 3 tambah 3 6. Lah mburine mosok ora mbok waca? 6 PI. Bocah sing tak critakne ning sampean ki lho, sing meteng ki lho. Saiki wis bayi. Tapi rupane ra padha aku ya, Mbak. Sing padha mur kuping karo irunge tok. Ya ta. Lah nyapa? Basa ngene iki kowe iki geger komplain ning aku. Aku ora komplain, mur tekok. Kira-kira wi benihku apa duduk? Mau-maune pas ngleboni bolongan kae pamit ae ora. Lah nyapa kon pamit iki? Arep delok apa piye? Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok? Ya tak leboni. Roh gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu apa piye? Tak omongi ya, kowe lek trahno ora gelem resiko tuku wae. Emoh larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Lek pengen spek bidadari 1500. Utang ana to? Tak go golek bolongan. Aja geger ae. Lek munggahe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Sasi 3. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW senenge ngurus tanggane. Apa meneh lek wayah metu bantuan BLT? Jebul sing didumi mung dulur-dulure. Aja gawe kesru. Ireng lagi pirang menit lho Mas aku. Asline putih wong turunan Cina. Aku nama Cinaku Li Cheng. Tek. Ora. Marga niku marga. Ya, Marga. Asline keturunan Tionghoa. Vino Bastian Li Cheng ngono. Oh. Lahir iki pas nang daerah Kali Kenceng ngono. Oh, Li Cheng kuwi kali Kenceng. Kali Kenceng. Pikirmu apa? Ya ora mikir aku. Utang padha karo Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik kuwi. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak, wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho, minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye? Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak senukane. Ora sah samar nek masalah kuwi. Lah wong aku lho raja senuk. Terus gitikane jek tuandes pokoknya. Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Anjay. 2 tahun apa 3 tahun randang di anak gampang. Piye? Diurutke. Dipijet urut. Alah bodomu. Kanggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 to kok RT 3. Kekrekane. Kowe ra meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng di ya diurutke. Saka RT 1. 1 teko RT 3. Kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Iya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. Mbak, tak ambung gelem apa ora? Tak bayar 15.000. Wis ra usah, Mas. Maksudnya piye? Mending duitmu 15.000 kuwi kekno bojomu ae. Dike tuku brambang. Tenang, dek ini wis tak tukokne rong sak. Ki nek ra awakmu lah aku moh ngambung. No. Mbak, oleh kenalan apa ora? Kenalan sik ini, Mas. Yo. Nama Raden Roro Miyabi Ulo Gatel. Kenalne, aku Ari Iwan Tundung Gatel. Lah posisimu nang ndi saiki? Posisi masih di Taiwan. Lah kok adoh men to? Golek apa ning ngono? Pekerjaan belantik senuk duta dalan bayi merangkap sebagai pembawa acara XXNX. Bayi yo ora rugi aku kenal awakmu. Terus awakmu sik reyen apa wis second? Kondisi second tapi mulus pol, Mas. Lah wong jenenge second lho, ya mesti enek besete to. Kok iso mulus sih? Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik kuwi. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak Sampeyan ki yo ngono. Wis seru nek aku gak duwe apa-apa, kok sik mok kon adol-adol. Enenge yo barang sumu iki. Mosok yo arepe tak dol tenan, sidane dikepruki bojoku. Lah iya, karo ndene adol ngono kuwi apa ya arepe sak nggon-nggon. Wis enek pasare khusus. Padane bakul sego goreng turut pinggir dalan. Beh, aku iki guyon, Pak Ton. Iya. Eh, Pak Ton, tak sawang-sawang kok sampean ketok ngantuk. Tak gaekne kopi piye? Kok ya apal nek aku rung ngopi. Ya wis gak apa-apa gaekne kono. Sing kentel aja legi-legi aja pahit-pahit. Lah ya ngono. Aja mecucu ae dadi Bang Percit iki kudu senyum saithik ben ketok gantenge. Dadi nasabah barang ki yo tertarik karo sampean. Wis to tenang ae. Sok minggu ngarep tak Kowe wis pirang tahun kowe ngerondo tur? Mbok aja nyeluk tur ngapa lo, Met? Nyeluk Ririn ngono. Lah jenengmu kan Turina. Kok kon njeluk Ririn? Yo kan eneng Rin-rine lo, masa delok tur. Ora kepenak ilatku nyeluk Rin-rin. Wis enak tur ae lah. Karep ulah, Met, ngapain pula ketengok-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempan ae. Lah kan aku gur takon wae, Sur. Wis pirang tahun rupane, Sur? Wis 12 tahun, ngapa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku, Tur. Nak sekolah SD wis rong kali tamat rondomu iku, Tur. Apa ora kawin meneh iku, Tur? Wegah, Met, enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kowe iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku, Tur. 12 tahun gur digawa rono rini tok. Nek ditinggal ya dikerubungi sem. Nggawa kopi sesuk. Pomo ning omahku tak susoni, Pak. Lho lho. Iso pomo ning omahku tak susoni piye to? Maksudku kan ya bakal kopi. Pingkah iki pancen ketoke jahat ta iki ya. Piye? Assalamualaikum Gus Idam. Waalaikumsalam. Modele kok ndodok kos-kosan e. Kayak delivery order ya. Assalamualaikum Gus Idam. Waalaikumsalam. Bu sapa ora ngerti? Bu sinten jenengan? Bu Abel Pinkan. Bu Aba? Abel Pinkan. Aba Pinkan. Oke. Oke. Rumahnya mana, Bu? Rumahnya bawah Gunung Budek. Bakul kopi. Gunung Budek mana ya? Gunung Budek ini? Tanggung campur darat. Eh? Aduh kok gini. Pirang menit, Bu? Mbak. Jajal nek iso penjaga telepon kecamatan kota iki singkatno. Wong bendino mbok pakani singkatan, nek warek aku. Dong nek petuk tok ae lho. Oke iki singkatan-singkatan. Sego sak kepel dilbung tinggi jajal. Salah. Pitik walik sobo kebon. Nanas. Gegere nang ngarep wetenge nang mburi. Kentol. Lah nek penjaga telepon kecamatan kota. Pendel kecakot. Lah dalah enak wi. Jenengane nyakoti pendele bojone wong. Lah ditawani kok ya gelem kok. Anjay. Nek bahasa Banyumas ki ada akhirannya itu ada penekanan k. Oh gitu. Ya, contohnya nek bahasa Indonesianya ada itu ada. Oh. Nasi, nasi. Nasi. Ya, kayak kue nek turu. Apa? Baleni maning. Masa baleni maning lah keprigat berarti ini kan tayang. Ya tayang-tayang baik. Tapi kan dadine tuh. Jaremu piye? Guyonmu lho marai nyaman. Guyonku nggarai nyaman. Witing tresno jalaran kulino niku lho malih sayang. Aku juga sayang. Tenane. Sayang, aku bojone uwong. Terae dlogok jaran. Sikat. Ngapunten lho, Mas Dodo, lah jenengan dadi juragan tenanan, Mas. Ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tem PLN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu. Mbok yo dateng PLN ngono lho. Kok ya enek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut damel ten pundi teko PLN? Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah, melu aku nak tem PLN, wis. Lah iya. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Eh, Macane truk. Lah ya tulisannya nak truk to. Wow, lah wong ki ra genah. Eh, pengen dadi lurah to ora? Ora, Pak. Kena apa? Korupsi. Kok iso lurah kok iso korupsi ki piye? Pengen foya-foya lah. Mosok lurah korupsi? Iya, ge bojone blonjo. Ya wis nek ngono dadi polisi, polisi, polisi. Mau, Pak. Kenapa? Nyekeli wong akeh dosane. Lho, wonge salah kok sing dicekel kuwi. Cita-citane pengen dadi napa? Madam. Madam. Pemadam. Pemadam apa? Bakaran. Nyapa sampean kok pengen dadi pemadam kebakaran? Adem, Pak, kena banyu. Lah nek sampean wayah geni bulat-bulat ra karuan ngono kae, sampean kudu memadamkan kan sampean berhadapan dengan api. Tinggal ngopi. Nah, tinggal ngopi pemadam model opo ini kebakaran kok tinggal ngopi? Iya, tambah akeh sing kobong. Awakmu iki ketok ayu nek pas dadi rondo. Moh, Mas, aku dadi rondo. Lah nyapa moh? Garing rene sing ngelepi. Ben gak garing tak lepi kan ya kena. Anjay. Saman kok pinter basa Jawa kok nggak pakai bahasa Indonesia? Gak apa-apa. Biasane nek ning omah karo pake karo mae ngomongnya pakai bahasa Indonesia apa pakai bahasa Jawa? Jawa. Jawa terus? Iya. Oh, iki lho anak jujur, gak kaya anakmu. Gua ya aslinya ya Jawa, lek ngomongnya pakai bahasa Indonesia. Mamaku sekarang lagi nggak di rumah, mamaku lagi tandur. Papa juga belum datang, papa ngarit. Iki jujur iki, pake mae. Ya Sira ya. Ya. Sira punya kakak? Punya. Cowok apa cewek? Cowok. Berapa kakaknya? Siji. Cowok siji, punya adik? Gak. Gak. Apa iki sing arane janda pirang? Masalah iki lek ora tak pirang ki regane rada medun lho. Lah mosok guru-guru rambut iso banting harga. Dek ben tau. Tak ireng to. Beh ora nek rego belas. Lah wong-wong iki piye to leh nyawang? Wong alami mosok ora nek rego. Dek saiki kan mayoritasnya janda pirang. Yo cuma manut kancane duwe peduman dhewe. Dene iki maksud pirang regane tawur mendak. Awakmu jane manis nek rambute ireng. Engko coba aku ki lek arep tak ireng kok dilek anu dikira perawan. Lah mosok perawan ora didelok apa rambute. Mangsa aku glogok jaran. Pirang yo ben. Ini parah ini. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakno ya ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalor ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Yo seri ae gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat mbok. Mbak, tak ambung gelem apa ora? Tak bayar 15.000. Wis ra usah, Mas. Maksudnya piye? Mending duitmu 15.000 ki kekno bojomu ae. Dike tuku brambang. Tenang, dek ini wis tak tukokne rong sak. Kene ra awakmu lah, aku moh ngambung. Ojo mateni pasarane perawan yo, Mas. Dek kapan aku ngomong ngono kuwi? Mosok angger muni janda semakin di depan. Tara senenganku rondo lho. Rondoe mau wedhu kok. Diwolak-walik lho panggah jos. Bojone wong semakin menantang. Ya ora nek bojone wong. Rusak pager ayu, mboten pareng to. Tapi nek karo rondo aku maju ngarep dhewe lho. Hidup rondo. Aja ngono to, Mas. Jendak beneh lho. Ayo, Dek. Cinta rondo sing kae. Hehe. Pitik. Pitik. Padahal hurufe PITIK. Kudune maca tetep pitik. Nggih, pitik. Nek wong Yojo pitik. Nggih. Nah, kuwi sing ora jujur ning kono kuwi. Iya. Dulu wong Kebumen apik-apik jujur-jujur ya. Iya. Nek teng mriki sarwa ngangge o nggih, Pak nggih. Sarwa nganggo o, Oh. iya. Upamane tenggene kula jendela, Jendela, meja, mejo, sega, sego, kontal, mencelak. Ya arep blusukne inyong ya. Tuli inyong ora iso diblusukno, wong inyong gaweane blusukne. Jenengan nggih seneng blusuk-blusuk jebulane nggih. Ya seneng sih kaya kowe. Sing blusuk mau tekan pundi? Sing jeneng blusuk-blusuk tuli nyenengake kaya. Halo cah elek-elek yang saya hormati. Eleke tapi manis. Aku pengen takon ya. Gaya arep takok dadak ngenyek elek barang. Aja marah, aja emosi sik to, aku tak takon sik. Iya arep takok apa? Kowe nek tuku kathok dalam kurung sempak. Nyapa? Kuwi awetmu pirang tahun to? Lah ya mbuh. Wong aku lho ora tau sempakan. Aku ndelok wong-wong awet setahun, 2 tahun, enek sing sampai 5 tahun, enek sing yo minimal lho. Minimal ki sak wulan. Lah kuwi polahe kaya apa no? Sempak sak wulan nek iso jebol iki lho. Aku ki ora i. Aku ki bareng ndek ini tuku sempak ki. Bareng ndek ini ya. Iya. Tak dari dino Senin aku tuku sempak. Ya saiki dinggo sik, wis gak kena dinggo. Lah nyapa kok ngono? Wis suwek kabeh keter aku. Polahmu iki terus piye? Aku meteng, Mas. Lah, meteng kok ngomong aku iki apa urusane? Tenane. Lho kok iso tenane to? Yo tenan, Mas, mosok aku acting. Lah kok wis mbok tes kehamilan kok iso meteng. Wes. Wes tak tes kehamilan, garisnya 5, kayak gak terima meteng, muteng aku. Alah paling aku ya meteng karo Wito kuwi. Kok so karo Wito to, Mas? Mas yo karo sampean, Mas. Wong sampean tok sing maculi sawahku. Lah piye wong aku ora rumoso ngetengi kok. Pokoke iso kudu tanggung jawab. Wegah men tanggung jawab wong aku ndek bojo kok. Piye lek ngomong kok aku karo bojoku? Yo mbok piye carane to sampean ngomong ning bojone sampean kok aku wis kadung ngisi ki wetengku kok. Ngisi yo dientoke neh kok bingung. Ayu tapi ra duwe bojo, beyuh leh melase. Yo Wong trek kaya eleke duwe gandengan, mosok kalah karo trek. Penting sehat ngono lho. Sehat nek apa-apa dhewe ora yo nelongso ya. Lah masalah bojo kuwi ora tumbas. Kowe tak critani sak menika, kae lho. Ping 3 aja saiki murah-murah kita. Mosok selawase arep tumbas. Tumbas nanti bojo ya tumbas. Iya nek enek sing ditumbas lah nek ora. Bojone kancane barang yo oleh ngono iki disile. Sedelono piye ra entuk ta cah kok yo rumah saka kok grogok jalan. Iya nek bojone kancane oleh disilih lah nek ora. Eman-eman ayu-ayu ora di bojo. Yo lek ayune ora lho. Iki nggih filter. Jane ora filteran yo mblegados aku. Makanya aku ki filteran barang mblegados ora nek ayu. Endak sak menika ning lek ra bojo iya. Lah iya gek ndang golek bojo ngono lho. Yo aja banter-banter cocok kuwi rumah sakit. Lah aku apa piye mbok pek Bangsaku, contone mbok Kamu keluar di dunia ini kan saka gua garban ibumu. Lah, apa kowe mlebu saka sapi tank? Lah awakmu lara di ngenane wong lanang. lanang kok ya iso. Eh. Astagfirullah, ngene kok. Lah iya apa ora? Kok nek wong meteng liwat terus akhirnya masuk angin mlentis ngene apa ya enek? Ngene iki apa? Saiki padha-padha kowe. Oh, kowe masuk duwe ngenekan ra duwe bojo piye? Mbok kok endi? Cepete lawang ya. Kowe nek menjurus omongmu kok jujur, aja ngenekan. Kuwi jenenge kroto. Iya. Kroto pakanane apa? Manuk. Lah iya. Iya. Jangan malah duwe aku kroto. Ora enggak, aku ning omah iki kroto, kroto. Cukup. Dek, Halo, Mas. Aku arep ngomong. Ngomong apa? Aku seneng karo awakmu. Ya ora apa-apa to, Mas. Tapi aku nggak ganteng, Dek. Lah kan sing seneng kowe, aku ora. Rambutmu dhuwur kok apik men to, abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Penasaran, Mas. Yo pengen ro ae. Iki ireng karo abang rambut dhuwur, mata to. Oh, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing ngisor, bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok diduduhi. Tiga warna. Wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Lah yo ora seneng lho warnane neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut iki minimal warnane loro telu. Jajal kaya apa? Rek. Lho kok jeren. Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas, hitam, putih karo abang. Gaya nempe urun kuping. Kowe lho sak kecrotan-crot ngono lho ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal kok wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barange melek kualitase. Ngono lho. Lah kowe iki lho apa wis tau weruh nggonku ye? Kok muni elek iki? Iki wis iso eliminasi di mandiri aku iki, Mbok. Paling ngerti pisan yo ketagihan kuwi. Tidak diterima. Wis tau dijajal sik setengah jrit engko dadi kuping loro. Tidak jadi. Ojo pede kowe. Lah terah iya lho. Lah dibuktekne apa piye? Lanang-lanang kejen. Entek-entekan kowe ya ape mbuli aku ya. Muga-muga FYP men didelok bojone. Los. Anjay. Dek, Halo, Mas. Aku arep ngomong. Ngomong apa? Aku seneng karo awakmu. Ya ora apa-apa to, Mas. Tapi aku nggak ganteng, Dek. Lah kan sing seneng kowe, aku ora. Gaya nempe urun kuping. Kowe lho sak kecrotan-crot ngono lho ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Wong urung dijajal kok wis maido. Nggonku lho benihe apik. Barange melek kualitase. Ngono lho. Lah kowe iki lho apa wis tau weruh nggonku ye? Kok muni elek iki? Iki wis iso eliminasi di mandiri aku iki, Mbok. Paling ngerti pisan yo ketagihan kuwi. Tidak diterima. Wis tau dijajal sik setengah jrit engko dadi kuping loro. Tidak jadi. Ojo pede kowe. Lah terah iya lho. Lah dibuktekne apa piye? Lanang-lanang kejen. Entek-entekan kowe ya ape mbuli aku ya. Muga-muga FYP men didelok bojone. Los. Anjay. Mangan telo lawe bekecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ora krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu ombo? Mangan pete ngombene es. Mok gedhe kathoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpok. Warna ireng tok topo desa. Lah yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Minimal warnane loro telu koyo nggonku. Karone lho ning jero nggone lho sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Rek. Lho kok jeren. Lah wi pirang tahun kok Ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Heeh. Telung warna, Mas, hitam, putih karo abang. Panganan jembut arep nggo apa? Didol ya ora payu e. Iki ya triple apik iki, akeh gunane. Kowe nek kesel nggawa rono rene ya. Iki nek mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan ya nek mbok nggo ngelapi, Mas. Jembut ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Manur, aku ingin nang warung tuku sampo merek Sunse. Lah, bakule tak ambung kok ngamuk-ngamuk, piye, Mas? Anu, Mas, tolong sampean share loc omahmu nggih, Mas, yo. Lah, ono apa to, Mas, kok takon omahku barang iki? Tak iwangane bakul, tak iwangane ngeplaki sampean ku lho. Lah, kok malah ameh mbok keplaki to, malah aku ki wong takon kok malah. Kok cek sadar ngono sampean iki. Wis, sakjane salahku apa to, Mas? Lah, aku ki tuku sampo merek Sunse kok iso Kuwi ngono mareke Sunsilk, ora kok Sunsik ngono ora. Oh alah, beda to, Mak. Tak kira ki Sunse. Lah, untung ya, Mak, ya. Lah, kowe untung ora digrebek wong akeh kowe ya. Wong yo ora ngerti kok, Mak, Mak. Eh, share loc, Mas, share loc saiki. Tak gepukane sisan-sisan sampean iki karuan cek sadar. Iki kanggo bapak-bapak emas-emas. Nyapa? Aku arep takon. Arep teko apa? Ngopo kok hobi ngopi neng warung? Ngopo? Rasane sing beda. Padahal bahan kopi kita, guys, rak ya padha wae. Ya padha, tapi beda sing gawe ya beda rasane. Kopi, gula karo banyu panas. Wis seru. Ngopo ora tuku kopi karo gulone terus gawe neng omah? Lah iya. Kok kudu neng warung? Lah, nek nang warung ki kopi karo gula lho takerane pas. Mulane nyampleng karo leh mbagekne iki nyenengke ngono. Monggo, Mas, diunjuk kopine. Lah, nek nang omah ngelungne kopi ngono karo nyentak. Endi iso ngrasakne kopi? Ya pilih nang warung. Anjay.